tak tinggal nang kebon, nae ngarit nang kebon to. Lah iki mengaku ngongak Tegalan. Deloken to, ngisor kopi. Kopine mrutuk kaya ngene iki. Abang-abang dipangani kewan. Ngene iki lek ra dijupuki prayo eman-eman. Kaya ngene lek diklumpukne anggitmu iki iso dadi dhuwit lho iki. Titik-titik ritek. Yo tak luroni iki. Iki kopi jenis Arabica ini lho, abang-abang kalah karo kewan nisan iki. Tak jupuki mrutuk akeh kok, mrutuk akeh lho. Lah, ngene iki. Ngene iki engko lek garing terus apa didol, kenek nggih tuku jajane bocah. Kenek nggih tuku lawuh-lawuh ngono. Mangkane ya panggah tak tlateni kaya ngene iki. Jan eman-eman kok. Sarwa ewuh ya. Lek diuber nang Tegalan nae golek rambanan angel. Terus engko lek ditinggal nang kebon tandurane sing nang Tegalan yo kaya ngene iki. Wis bene ditlateni ya iki.